Rasa nangis. Ak lebaran gue tuku klambi kelang. Iki ke oke lho isine. Nangis etok-etok dia. Ndo, tukang nangis ya. Nangis ora? Menang ora? Ngisen-ngisen ke padha krungu. Menang ora? Menang. Menang. Iso menang ora? Hei. Itu kayak saya nangis. Kono nangis. Kene tak jaluk kabeh nek ngono. Koyo nyekot duit okat ayu-ayu. Tak jaluk kabeh kok. Meneng ora? La ilallah. Duitku ke banget kok dalui kabeh. Alah ngrebut wae. Ngopo kok kayak minyak? La ilallah.